Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddithu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Inna fil jannati darajatan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fil jannati mi'ata darajatin nggih. Inna fil jannati sak temene iku ing dalem swarga mi'ata darajatin ana 100 derajat. Lau annal alamina lamun sak temene pira-pira ngalam si wong ngalam kabeh iku istama'u padha kumpul sapa alamin fi ihdahunna ing dalem salah swijine mi'ata darajah lawasi adhum mongko pasti muat apa mi'ata darajah ing alamin. Dan nang swarga iku ada 100 derajat. Di dalam surga itu ada 100 derajat. Terus derajat yang banyaknya itu ada 100. Derajat kang akeh 100 tekar kuwi akeh banget. Inna fil jannati ma'ata darajatin, sesungguhnya surga itu ada 100 derajat, dalam arti derajat yang banyak banget dan rumahnya tinggi-tinggi. Seandainya orang-orang alam kumpul jadi siji pada tingkatan ini, tetap semuanya memuat. Ora iso dihitung. Inna fil jannati bahral ma'i. Inna fil jannati sak temene iku ing dalem swarga bahral ma'i ana segara banyu. Segara ya banyu. Segara banyu itu sih segara saking banyu. Terkip itu, bakal amat dinyimpen gitu. Nyimpen apa? Nek ora min ya ba ngira lam niku. Inna fil jannati satemene iku ing dalam swarga bahrul ma'i ana segara banyu wa bahrul ngasali lan segara madu wa bahrul labani lan segara wan wa bahrul khomri lan segara khomer arak. Suma
tasakoku nuli bercabang-cabang apa al-anharu piro-piro sungai atau bengawan bantu ing dalam sausi papat ini dalam arti sungguh dalam surga itu ada lautan dari air yang tidak berubah sama sekali airnya. Lautan madu, lautan poan, lautan khamr atau arak, kemudian sungai tersebut bercabang-cabang. Tegese swarga iku ana segara banyu sing ora owah banyune, segara madu, segara puan, segara khamron, segara papat iku kabeh mempunyai cabang-cabang. Inna fil jannati la marahun mimiskin mitla marogi dawabakum fit dunia. Inna fil janati sak temene iku ing dalem swarga lamarogon yakti ana tempat berguling. Tempat berguling sing dikarepake tempat bersuka cita ngono kuwi. Mimiskin saking mimiskin kang dipenuhi saking suapa minyak misik ngono. Mimiskin kang dipenuhi saking minyak misik. Misla maragi dawabikum seperti untuk koyo tempat bergulinge keuman mislama roh kita wabikum seperti bergulinge kewani roh kabeh di dunia ing dalam dunia. Dalam arti di surga itu ada tempat yang untuk bersuka cita. Padahal nang swarga ini wis kepenak. Isih ana tempat sing kanggo lebih kepenak lagi. Ya. Di surga itu ada tempat yang untuk bersuka cita yang dipenuhi misik seperti tempat bergulingnya hayawan, seperti tempat bergulingnya hayawan dalam dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fil jannati lasajaratan yasiru raqibu aljawa da. Inna fil janati sak temene iku ing dalem swarga lasa jarotan ana pohon yasiru kang mlaku sapa arqibu wong kang numpak jaran terus harakati ngon gue nopo aja waktu um.
ya serukan lumaku sapa rokibu wong kang numpak jaran al jawatu ya kenal jawada ya kena di bitakrib dadi al jawada ing jaran kang bagus sapa arqibu wong kang numpak al jawada ing jaran kang bagus al mudomaro kang dikuroake utawa kang dikuruskan asari yang kang cepet melayune fi dilliha ing dalam eyup iyupe utawa lindungane sajaro mi'ata amin ing dalam 100 tahun mayak tauha ora bisa natas atau ora bisa motong sepa rokib ing sajarah tadi di surga itu ada pohon yang melindungi yang kuda itu umpamanya kuda yang cepat larinya maka tidak bisa natas atau tidak bisa menjangkau tidak bisa ditempuh dalam masa 100 tahun wae kaya ngopo wis tangane sewe ndak kesuwen kum inna fil jannati sak temene iku ing dalam swarga ma ana barang la kang ora ana apa ainun mripate manungsa ing donya saulang inna fil jannati sak temene iku ing dalam swarga ma ana barang la ngamali laisa la kang ora ana apa ainun mripate manungsa iku ro'at ngono bisa weruh apa ngaen mripate manungsa walalan ora ana apa udunun kuping walalan ora ana apa udunen kuping iku samiat krungu apa udun wala khotoro lan ora kumrentek tidak ada siratan di dalam hati wala khotoro lan ora ana siratan ora ana krentek ngalakol bi ahadin ing atase atine wong siji rotoba ngasalim bin saat inna fil janati sak temene iku ing dalam swarga lasukon yekti ana pasar mafia kang ora ana iku ing dalam jannah
mafia kang orano iku ing dalam jannah apa syiraun pembeli walapeun lan orano penjual ila suara kejaba rupa atau pira-pira rupa ila suara kejaba jual beli rupa ngono jalan minari jali saking pira-pira wong lanang wanisa ilan pira-pira wong wadon faidastaha mongko nalika kepengin faidastaha mongko nalika kepengin sapa arrajulu wong lanang suratan ing rupa dakhala mongko masuk sapa rajul masuk fiha ing dalam suratan tak termudingan alien inna fil janati satemene iku ing dalam swarga daron ana omah yukalu kang diucapake laha maring daron apa darul farohi omah kebungahan nek cara dijalake ya omah kebungahan jenenge ming darul faroh nama layan khuluha ora bisa mlebu ing dar sapa ilaman kejaba wong farroha kang bungahake sapa man asbiyana asbiyana ing bocah-bocah cilik Ainda lan Aisyah inna fil jannati satemne iku ing dalam swarga daran ana rumah yukalu kang diomongake utawa diucapake lah maring dar apa darul farahi darul farah omah seneng layat hulua ora bisa mlebu ing dar sapa ila sapa ilaman kejaba wong farroha kang bungahake sapa man yatamal mukminina ing pira-pira yatime bocah ing pira-pira yatime wong mukmin Hamzah bin Yusuf As-Samimi fi mu'ajami inna fil janati sa temene iku ing dalam swarga baban ana lawang yaqalu kang diucapake lahu kedue bab apa adduha pintu duha jenenge pintu duha faida kana mongko nalika ana wujud aja ana wujud faida kana mongko nalika wujud apa yaumul kiamat dina kiamat nada mongko undang-undang sapa munatin wong kang undang-undang aina iku ana ing endi alladina utawa wong akeh kanu kang padha ana sapa ladina iku yudi muna ngajegake sapa ladina ngala sholati duha ingatasi sholat duha hadha utabi iki iku bab hukum pintu irokabeh padkulu mongko manjingo masu'o sirokabeh ing bab rahmatillahi kelawan rahmati Allah tosin nganah Abi Hurairah inna fil janati satemene iku ing dalam swarga baitan ana rumah yukalu kang dikandhakake utawa diucapake lahu maring baitan apa baitul askhiyai omae atau rumae wong kang padha dermawan utawa wong kang seneng aweh
taksin manahisha inna fil janati satemene iku ing dalam swarga lanaharun yekti ana sungai mayat hulu ora mlebu to ora ngleboni ing nahar sapa Jibrilu Jibril min dakhlatin saking sak lebonan fayakhruju mongkonin metu sapa Jibril minhu saking nahar fayantafidu mongko ngipat-ngipatake atau mengibas-ngibaskan fayantafidu mongko ngipat-ngipatake sapa Jibril illa khalaqa kejaba gawe utawa menciptakan sapa Allah taala. Allah taala mingkuli qadratin saking saben-saben tetesan utawa saben-saben sak tetes ngono tak turu kang netes apa qatrah minu saking Jibril malakan ing malaikat siji setiap tetesan dadi malaikat siji. Terus roa Abu Syaikh bil Adham han Abi Saidin inna fil jannati satamne iku ing dalam swarga naharon ana sungai yukalu kang diucapake lau maring nahar apa rajabun pengawan rajab asyadu iku luwe banget apane daya don putihe minal labani katimbang poan wah lalan luwe manis minal asali katimbang madu manute sapane wong iku soma poso sepeman yomat ing dalem dino mirojabin saking rojab kena mirojab ya kena sako mongko bakal ngunjuki uta minumi hu ing man sapa Allah Allah ming dalika nari sake mengkono-kono pengawan utawa sungai inna fil janati satemne iku ing dalam swarga darajatan ana derajat kang luhur ae mangsilatan aliatan layana luha ora bisa merkuli ing derajat sapa illa ashabul umumi kejaba wong kang duweni susah mencari ekonomi sapa illa ashabul umumi kejaba wong kang duweni susah mencari ekonomi utawa pengupa jiwa aja meni susah to susah ling apa susah mencari ekonomi. Farangan Abi Hurairah inna fil jumati satemene iku ing dalam jum'ah saatan ana mangsa layah tajimu kang ora candu layah tajimu kang ora candu fiha ing dalam saat sapa ahadun wong swiji illa mata kejaba mati sepahat ae bisa babil hijamah inna fil hajmi sak temene iku ing dalam candu sifaan ana obat utawa tombo inna fis salati sak temene iku ing dalam salat syuglan ana ketungkul ahli qiraatil qurani tersimari maca Quran wa dzikri wa du'ai sin ha mim qaf dal ha mali bin masudin inna fil laili satemene iku ing dalem wengi la sa'atan yakti ana mangsa la yuafiku kang ora ngepasi metuki layu afi gua kang ora ngepasi ing sa'ah sapa abdun kawula muslimun kang islam sapa abdun yas'alu kang nyuwun sapa abdun Allah taala ing Allah taala fiha ing dalam sa'ah
nyuwono khairon ing kebagusan min amri dunia saking perkara dunya wal akhirat lan akhirat illa atau kejopo aweh ing ma ing abad illa atau kejopo paring sapa Allah ing abad iya ing khairon wadzalika uta mengkono-kono ilmat kuryah sulukula laylah wadzalika uta mengkono-kono sa'ah wadal kau temono sah iku kula lailatin hasil ing dalam skape wengi hamim mim ajabir aidal kamat kuryah sulukulah lailatin inna fil ma'aridi sak temene iku ing dalam pira-pira sindiran lamang du apa inna fil ma'aridi sak temne iku ing dalam pira-pira sindiran lamang duhatan ya aja tuntan ngono simei nama akhar lamang duhatan ana kajembaran anil kadipi saking dusta ngendal hakop ngat imran bin hasin inna fil janati sak temene iku ing dalam inna fil mali sak temene iku ing dalam bondo lakon ono hako siwa zakat ikang saliani zakat rauta ngana Fatimah binti Qaisin inna fi umati sak temene iku ing dalam umat ingsun khosfan ono negoro kang ambles sak penduduke khosfan ana negara kang lenyap utawa kang ambles sak penduduke iki tanda-tanda kiamat ngene iki kaya dene biyen Sulawesi napa pundine kok ta khosfan ana negara kang lenyap utawa ambles sak penduduke wamaskhon lan mengubah rupa waqadfan lan dibalang watu saking langit mesti pembalangan dari langit tobangan Said bin Abi Rasyid inna fi taqifa inna fi taqifa satemne iku ing dalam kaum taqif kadzaban ana pembohong utawa ana pira-pira kang gorong wa mubiran lan wong kang rusak umat kadzaban kese wong kang ngorohake ngaku-ngaku nabi ngono karep-karepe kuwi hamim ngan asma bin Abi Bakr inna bima li rajuli satemene iku ing dalem bandane wong lanang suami fitnatan ikut ana fitnah utawa cobaan aibalaan wa mihnatan wa fi zaujati lan ing dalam bojone rajul fitnatan ana fitnah wa walati lan anake rajul inna fika satemene iku ing dalam sira la khos lataini yakti ana tingkah loro yuhibu makang nyenengi ing khoslah sapa Allah taala Allah taala al hilmu siji berakal ay al aklu wal anak atulan perlahan-lahan tidak tergesa-gesa bismillahirrahmanirrahim inna kobaro Ismail nasa temani kuburane Nabi Ismail iku fil hijri ing dalam hijir Ismail al-hakim fil kuna ing dalam kuna ing dalam kitab kandrangake kunyai para sahabat ana fil kuna niku fil kuna ing dalam kitab al-kuna kitab yang menerangkan kunyah-kunyahnya para sahabat inna qadra hadi sak temene kira-kirane utawa kadare telaga ingsun
iku kama kaya barang baina ailata ing dalam antaraning kota Ailah wasana'an sun'a minal yamani saking negara Yaman wa inna filan satemne iku dalam haudi minal abari kisan pira-pira wadah kaya kendi kadati nujumi samai kaya wilangane bintang-bintang di langit hamim kok nganin an-anasin inna qatban muhsanati sak temene menuduh wadon kang kareksa inna qatban muhsanati sak temene menuduh zina ngono inna qatban muhsanati sak temene menuduh zina ing wadon kang terpelihara terus wong sing pingitan wong sing bisa menghormati dirinya iku layah dimu yakti ngeruntuhaki apa kodaf amalami ati sanatin ing ngamal 100 tahun inna Quraisyan satemene Quraisy satemene wong Quraisy iku ahlu amanatin ahli kena dipercaya laya begihim kang ora golei utawa ora mencari ing Quraisyan sopan atharo al atharati ing pira-pira plesetan al atharati ing pira-pira plesetan sapa ahadun wong siji illa kabbahu kejaba njungkelake utawa menelungkupkan illa kabbahu kejaba menelungkupkan ing ahadun sapa Allah limin khairi maring bolongan lorone irunge ahad limin khairi maring bolongan irung lorone ahad inna qalbabni adam sak temene atine anak adam iku mislul muspuri inna qalbabni adam sak temene atine ibnu adam iku mislul muspuri khabare inna sepadane emprit utawa manuk emprit iki bukan isimi inna tapi khabare inna ya takol labu kang bolak balik ing kolba piliyomi ing dalam stino sab amarotin kelawan pitung ambalan etakoluban kathiron inna kolbab ni adam asa temani atin ya ibn adam bikuliwatin ing dalam saben-saben jurang syubatun iku syubatun bercabang paman mengkote sapane wong iku atsba'a ngetotake utawa mengikutkan sapa man kalbau ing atine man asyuaba ing pira-pira cabange dunya kula es kabehane syuab lam yubali mengkora martuli sapa Allah bi ayyatin kelawan endi-endi jurang ahla kau kang rusake sapa Allah ing man wa manute sapane wong iku tawakal pasrah utawa tawakul sapa man Allah ing ngatasi Allah kafahu mongko bakal nyukupi sapa Allah ing man asyuaba ing pira-pira cabang inna kuluba bani adam satemne pira-pira atine bani adam ulaha yos kape kulub baina usbaini iku baina usbaini ing dalam antarane rong driji min asabi rahmani saking pira-pira drijine Allah rahman
kakolbi iku kakolbi wahidin kaya ati siji yusribu kang ngelakuake sapa Allah ing ati haitu sa'a halis kira sakarpi sapa Allah inna kadiba sak temene goro goro alaya inna kadiba sak temene goro utawa dusta alaya ing atase ingsun ing atase atas nama ingsun ngono ben gampang ngelaya atas nama ingsun iku laisa ora ana sapa kadhib iku kadhibi kakadhibin kaya wong kang goro ngalah hati ning atase wong sebiji faman mongko te sapane wong iku kadhabang gorohake sapa man alaya ing atase ingsun mutamidan hale wong kang jarak utawa sengaja faliyata bawa mongko becik gawe panggonan faliyata bae faliyata khil faliyata bawa mongko becik gawe panggonan kanggo dheweke sapa man mang atau ing gon lungguh man minan nare saking neraka inna kasra'at bil muslimi sak temene mecah tulange wong Islam maitan hale wis mati iku kang kasri kaya mecah balunge muslim hayyan hale isih urip ain bae sadalaha inna kula salatin sak temene saben-saben salat perdu iku tahutu ngelebur apa salat ma ing dosa-dosa cilik bainaya daiha ing dalam ngarepe salat min khotiatin saking dosa cilik inna lillahi ta'ala sak temene iku kedhewe Allah ta'ala mutaqa'a ana pira-pira wong kang dimerdekake wong kang merdeka mutaqa'a ana wong kang padha merdeka fi kulli yaumin ing dalam saben dina walailati lan sewengi likuli adin kedue saben-saben kawula minhum saking utaka dakwatun utai donga mustajabatun kang disembadani innallaha ta'ala saktemne Allah ta'ala ibadan ana pira-pira kawula innalillahi ta'ala saktemne kuti ta'ala ta Allah Ta'ala ibadat ana pira-pira kawula ya'rifuna kang padha ngerti sapa ibad ana saing batine manungsa pitawasumi kelawan tawasum terus kelawan apa jenenge ngerti apa mandang dengan lekat bitawasmi kelawan mandang dengan kasaf atau mandang dengan lekat bismillahirrahmanirrahim sing penting-penting niku inna fil jannati daron yuqalu laha darul baroh di surga itu ada rumah yang namanya Darul Faroh layat hulua ilaman faroha sibian tidak bisa masuk kecuali orang-orang yang membuat kesenangan anak-anak kecil masih sini hati sini nerangake bocah cilik sing siji nerangake bocah yatim inna fil jannati daran yuqalu la daru faro la yaqula ila man faro khayatamal mukminin sebagian siji hadis nerangake sing mlebu nang swarga iku nang daru faro iku siji ana sing nerangake wong sing nyenyeneng bocah cilik asi jene meneh ana setangake wong sing nyeneng bocah yatim yatim ya jeneng dinare bocah yatim iki ya
wong sing wis ra ana bapakne mesti ora ana ke mati ngono lho. Yatim iku tegese bocah sing dhewe, bocah yatim iku bocah sing ditinggal mati bapakne isih cilik gurung balik iku jenenge yatim. Inna fil jannati baban yuqalu lahu duha. Di surga itu ada pintu yang namanya pintu duha. Faida kana yaumul qiyamati nadamunatin. Jadi di dalam surga itu ada pintu yang namanya pintu duha. Bila kiamat sudah wujud, maka ada panggilan. Aina alladziina kaanu yutiimuuna 'ala sholaati duha. Mana orang-orang yang mengaktifkan sholat duha? Aina alladziina kaanu yutiimuuna 'ala sholaati duha? Sapa ndi-ndi wong sing padha nglanggengake sholat duha? Sing sok ajek sholat duha itu sapa? Rakyatnya mung dua rekaat tapi ajek rekaat apa meneka sampai 8 rekaat. Nah, sholat duha itu paling ngukep 12, ini bagus 8. Senajan nek cara biasa umum, semakin oke penggaweane semakin oke ganjarane. Ini termasuk perkecualian. Sholat duha itu paling banyak 12, tapi lebih baik dilakukan 8 rekaat. Sebab 8 rekaat itu yang dilakukan oleh Nabi, kalau 12 rekaat itu dilakukan oleh Sayyidatina Aisyah. Jadi sok kapan wis kiamat iku ana panggilan di atau mana orang yang aktif sing ngajeki sholat duha endi supaya mlebu ana ing pintu duha. So nang kono ana tulisan babud duha, jadi pintu duha ini kanggone wong sing ngajeki sholat duha. Da babukum fatkhulu bi rahmatillah, iki pintumu ya. Masuklah kamu sekalian pada pintu duha. Kowe mlebu nang pintu duha mergo nang alam donya ngajeki salat duha ngoten. Inna fil jannati batanyu kula baitul askhiya. Inna fil jannati naharon. Ah iki biasa dadi terangke nang Recep. Inna fil jannati darajatan la yanalu ila sabul umum. Sesungguhnya dalam surga itu ada derajat yang tinggi. Inna fil jannati darajatan la yanalu ila sabul umum. Dalam surga itu ada derajat yang tinggi. La yanalu ila sabul umum, tidak bisa diperoleh. Derajat itu tidak bisa diperoleh kecuali orang-orang yang mempunyai kesusahan atau kesedihan dalam mencari maisyah atau ekonomi. Oh, tadi tak paling ini nang swarga iku ana derajat sing dhuwur banget, sing ora iso digoleki, ora iso diperoleh, ora iso dimiliki kejaba. Sing miliki iku wong-wong sing nalika ing alam donya rekoso golek ekonomi. Nah niki wong-wong sing susah sedih mencari ekonomi, golek ekonomi kok sulit temen, iki bakale sonang swarga derajat sing dhuwur. Mulane nek
gelem ngerteni ngilmu agama kaya ngerti ini dadi ora tau sedih, ora stres. Mereka ini apa, ada jadangan. Oh, arep aku rekoso nang donya serapopo sok sing darep-arep swargane Gusti Allah. Dadi wong sing sulit, wong sing susah, sedih. Lene apa? Sedih golek ekonomi. Golek ekonomi kok susah banget, ora tau oleh. Oleh mung sithik upama oleh bali mung dipaido upamane. Lah wong sing kesulitan mencari ekonomi itu besok akan masuk surga tempat yang tinggi asal tidak mengeluh, menunggu janji ini loh, asal ora mengeluh, ora keluh kesah. Keluh kesah contohnya pada ini, aduh wis wingi-wingi ora oleh-oleh, ora usah kaya ngono, ora oleh ya tuku meneng, oleh alhamdulillah, ora oleh meneng, ora usah pel wingi kok ora oleh-oleh itu bagaimana itu ini kok sulit banget iki kepiye goleki kok kaya ngene. Ha to ngeluh ora usah waktu-waktu itu kemeneng. Inna fil jum'ati sa'atan la yahtajimu fiha hadun illa mata. Di hari Jumat itu ada masa. Di hari Jumat itu ada masa. Yang siapa saja melakukan candu bisa mati hari Jumat loh itu. Malah nih kalau hari Jumat jangan candu. Candu itu mengambil darah, darah kotor. Jangan di hari Jumat. Tapi ini hari Jumat lebih baik tidak usah. Hari Jumat untuk ibadah saja. Kalau untuk berobat candu-candu ojo, anelian iku kuatini Selasa Senin monggo, nek Jumat ojo. Senajan candu itu ya merupakan obat. Orang diambil darah sing kotor itu agar supaya sehat. Tapi kalau mengambilnya itu kalau di hari Jumat itu dikhawatirkan akan terjadi kematian. Ini hari Jumat tok. Jadi asal candu itu silakan, jangan hari Jumat. Inna fil hajmi syifa. Dalam candu itu ada perobatan, ya benar. Inna fi sholati syughlan. Sesungguhnya dalam sholat itu ada pekerjaan atau ada terlena. Untuk membaca Quran, berzikir, doa atau lainnya. Jadi orang sholat itu menghadapi kerepotan, ya. Sholat itu menghadapi kerepotan, yaitu hatinya menghadap kepada Allah. Itu repot ya, khusyuk dan tawaduk. Baca Quran dan doa. Jadi mestinya tidak ada kesempatan untuk bermain, ya. Mestinya dalam sholat itu tidak ada kesempatan untuk bermain dolanan ki ora ana. Mergo apa? Sholat itu syughlan. Dalam sholat itu penuh dengan kerepotan, penuh dengan kesibukan. Sibuk apa? Sibuk menghadap Allah, sibuk membaca Quran, sibuk berdoa, sibuk khusyuk, sibuk khudu', tawaduk. Dadi ikulah salat itu seperti itu. Lah nek pomo kok salat kok isih ana sing dolanan barange berarti urung ngerti janjane salat ki sing kepiye. Jadi inna fis salati syughlan itu maksudnya
di dalam sholat itu penuh dengan kerepotan. Repot apa itu? Repot moco, repot khuso, gitu. Repot tawadu, sopan santun, ngadepi karo Gusti Allah. Dadi mergo okay bacaan seperti itu, banyak repotnya seperti itu. Karena banyak repotnya, tidak ada kesempatan untuk bermain-main. Mulai nek iso, sabisa-bisa orang ngitung, kaya ngopo milih sholat iku khusu yang disik, le moco, moco yang disik, sing apik, sak isani-isani. Dikai apa, dimengerti mana nih, artinya piye, bapak nih, bismillahirrahmanirrahim, diarteke jawane, artinya ini kulo ojo, ojo artinya dikano, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, saat terusi, nek ngerti, mepete ora ya, pokoknya fatihai, diwaca sing sak beneri, disertai dengan kehusuan, nah ngono, kehusuan ini pintu madepe ati, khusuke gampenge madhepe ati ing Gusti Allah utawa ati merasa dilihat Allah ngono iku. Isih kaya ngono isih tambah berdoa meneh. Dadi nang jero sholat iku janjane penuh dengan apa itu kesibukan. Sibuk apa? Yaitu liqiraatil Quran wa dzikru mengingat Allah wa doa wata'adim. Nah, tadi ini upomo kesempatan dulanan paling jajannya raono pelingan paling raono iki jajan kanggone wong ya wong sing dhuwur kuwi nek umume wong ngene yang sholat ya ora kelingan Gusti Allah ngene nggih ngger Allahu Akbar ya kelingane ya biasane apa sing di lakoni nyambut gawe engko gelar macul apa renang kantor apa biasa lan niku namun sak bisa-bisa iki sak kula ngelik enek salat paling ora kan telung panggonan sing kudu diangen-angen kita nggih ketika takbiratul ihram ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in karo asyhadu alla ilaha illallah telung titik iku paling ndak liyane iku ambiar kabeh rapopo paling ora saben sholat itu sing diangen-angen telunggon nah, syukur kabeh ana to nek pomo mepet ora ya kuwi telunggon pertama Allahu Akbar ingat Allah utawa merasa dilihat Allah ngono arep njo saiki le maca ki terus ora tau eling kaya biasane nek awak dhewe iki ora sok ora tau eling to nggih biasanya eling wah kok jek gelar madang wong sholat kok eling gelar madang wae ane upama seneng nyangga apa nganggo pakaian yo kapan ndak harus seragam sholat kelingan lek seragam wae ora kelingan ngadep karo Gusti Allah jadi sing oke sholat ketika sholat itu tidak menghadap kepada Allah sing diadepi ke sing disenengi apa biasanya seperti itu seneng kerja yo nyambut gawe apa siswa iki durung rampung kali nyambut gawe tak rampung ini ya kadang-kadang seperti itu intine nek sholat iku janjane aturannya kudu madep nang Gusti Allah ning okae mboten sing oke niku eling saliyane Gusti Allah ya apa kira-kira sah kok ngono kuwi ayo sah wae ora apa-apa ning ora apik ngono sing apik iki ya eling Gusti Allah niku mlane telu iki paling ora iki telu iki Allahu Akbar eling Allah terus napa nomor loro wau iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ikut eling engko terus nama telu asyhadu alla ilaha illallah pastahiyat niku telu niku dicekeli iki kunci ya paling ora kok ngono iku nek iku wae kok telu kok ora wah iki ya nilainya jelek sekali dadi Allah iku senajan wong iku salat jamaah bareng-bareng nilai jamaah iku metu metu kok jamaah itu beda-beda
ana sing dibici sepertelon, ana sing saprapat, ana saprawolon iku. Dadi upama 27 iki ya ganjaran 27, 27 derajat. Nanging 27 ton apa 27 kilo apa 27 on ngono lho. Iki padha-padha le jamaah. Jadi jamaah ganjaran 27 ya 27. Ini khusuk apa ora? Jare sampean pokoke sing penting jamaah oleh 27 ya wis apik ora apa-apa, sing penting jamaah ngono wis 27 ngono. Itu nominal. Gitu. Terus saiki hakikate piye? Hakikate sebetulnya tidak seperti itu. 27 iki 27 ton. Nek pancen salate khusuk banget. Nek rapate khusuk 27 kilo utawa 27 kintal, ngono. Medhe meneh 27 kilo, medhe meneh 27 on, medhe meneh 27 kosong. Mung oleh jenenge tok oleh 27, ngoten. Ngerti nggih? Padha-padha jamaah iku lebar jamaah niki nilaine beda-beda. Wingi hadis sing kelewat. Niki ora sing per 10 per niku ora wis ming ora diterangke niku. Dadi artine padha-padha jamaah iki nilaine beda-beda, ngono lho ya. Dadi ora iso kuwabe kok dipadake, pokoke jamaah ya apik, jamaah niku bagus. Cara gampangane nek jamaah niku kaya dene nebas. Nebas kacang ngono ya, nebas pari. Nebas kacang itu kuwabe ditebas sak kotak tebas manjuta padane. Sing gombong barang katut ditebas. Eta mergo tebasan, tebasan iki ya kabeh sing gombong ya kelaku, sing ora gombong ya kelaku. Niku nek ngerti tebasan. Ngerti tebasan. Ngerti nebas kacang ngerti nggih. Ah niku. Niku nek tebasan niku kira sing dituku sing gombong tok napa kabeh? Ya kabeh. Kabeh. Ah sebetulnya anggar tebas kabeh. Nah, semono kok jamaah sing penting jamaah. Jamaah iki bagus. Mung wae kudu ngerti jamaah iki karo sapa. Ngono ya. Nek jamaah karo wong sing ora disenengi iki hukume makruh. Jamaah karo sapa karo sing disenengi nek karo disenengi bobot. Apa meneh? Jamaah karo wong sing alim, sing khusuk, wae itu nilainya tinggi. Kaya dene salat nang burine Nabi, ngaten. Iku nang wong alim sing apa itu khusuk ae iki kaya dene salat nang burine Nabi. Nek nang nggon wong umum itu ya ganjaran 27 ning seneng apa ora, ngono lho. Nek ora seneng ae iki makro, mulai sak bisa-bisa nek jamaah salat iku karo wong sing disenengi. Nek ora disenengi ku makro. Anjur imame iki piye? Imame iki ora ditampa karo Gusti Allah. Upama ana masyarakat, nah, Pak Kiai ini Pak Kiai fulan, Pak Kayin upamane. Ya, anjur saiki Pak Kayin ki ora disenengi ro wong-wong. Mergo sok tukang ngetoki ikut, ngono lho. Upamane. Anjur iku jamaah wabeh itu ganjarannya oleh 27 yang panjang sah nanging makruh aja makruh ini piye iki apa juga ada ganjaran kongoniku aki ming tulisannya ada ganjaran jeruni kopong mereka apa lek makmum makmum karo imam sing ora disenengi nah ngono lho nek makmum ini karo senajan kudu kiai senajan pokoknya wong umum biasa ora apa-apa senajan kaya ngono sing disenengi. Ah, langkong-langkong wong sing duweni ilmu sing nabi iku salate kaya nang burine nabi ing dalem gedene ganjaran ing dalem utamane. Ngerti nggih? Ah ni yo isih lumayan jamaah nggih to daripada salat dhewe apik jamaah to niku. Ana jamaah ra sing gombong barang didol. Nepas pari niku sing gabuk-gabuk ya melu kedol to niku. Ah iya iku isih lumayan. Anjo sing paling pokok kon ngarep imam.
imame piye? Nek salat kok imame didelok piye? Yo sebelah kanan imam. Itu dinilai karo Gusti Allah, cara hadisin Nabi. Sebelah kanan imam itu bagaimana? Sing pokok imami terus sing oleh biji yang pertama iyo iki nang sebelah kanan imam kok terus gelek sak piturute. Ah niku sing dianu dilihat karo Gusti Allah kaya ngene. Njon kok kabeh dilihat tapi pertama imame piye? Khusuk apa ora? Ah iki terus dikei sing burine imam ki sebelah kanan sapa? Iku nilainya bagus. Ngono. Ah terus sak buri-burine piye? Kuwape iki kok kuwape kok ora ana sing khusuk upadane kejaba mung siji tok imame. Iki kuwape ya oleh keutamaane jamaah. Ning ya iku nek upama kok dipilih iki gombong, iki ora, iki gombong, iki mentes nek dipilih kok siji lho ya. Ning gandeng digunggung kepruk kabeh iku dadi oleh fadile jamaah. Dadi mending jamaah ten niku. Nah, badan ini jamaah ra bareng-bareng, jamaah cara jane bareng-bareng. Padha wae apa iku rombongan. Rombongan Jakarta kene ana rombongan Jakarta. Iki arep mlaku nang Jakarta cukup siji takoke mana pimpinan rombongan ini. Nah, terus sing pimpinan rombongan ini semuanya ada 100. Padahal yang 100 siji, yang 100 telu mung sithik, mung pokoke 100. Oh iya. Terima wis sudah masuk. Gampang. Sijine liyane ora dipreso kabeh, sing dipreso sing pertama pimpinan rombongan. Ngono. Sing pertama ditakoki pimpinan rombongan. Nah, sing mburi iki awis domongke mau pimpinan rombongan ana pira? 100 turah siji, loro utawa telu ra masalah. Ning sing penting iku melu rombongan. Iki iso klebu kabeh. Aku yang termasuk melu rombongan. Anjur kaya yang ini njuk kira-kira piye? Melu katut kabeh mergo melu rombongan, ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Inna filaili lasa'atan la yuwafiku abdun muslimun yas'alullah ta'ala fiya khairan min amri dunya wal akhirah illa atau iya wa dalika kulailatin. Ini terbalik ini. Jadi setiap malam itu ada masa yang siapa saja orang Islam ngepasi atau pinuju. Saya ulang, setiap malam itu ono mongso atau ada masa yang siapa saja orang Islam ketepatan atau ngepasi masa itu kemudian berdoa apa yang menyenangkan hati baik urusan dunia atau akhirat pasti akan diberi oleh Allah diparingi ngono lho. Ini dadi bengi apa meneh kok bengi niki Ramadan wah langkung saya malih karo nyuwun mengenai masalah kaya Lailatul Qadar gitu nggih. Nah, Lailatul Qadar iki khususnya nanggo Lailatul Qadar awal Ramadan iku Ahad. Iku nek cara kaidah sing pertama niku kan Lailatul Qadar malam 28 gitu. 28. Kalau kaidah yang kedua kalau awal Ramadan dino Ahad itu Lailatul Qadar malam 27. Jadi tinggal nanti malam apa? 27 kapan? Hah? Malam Jumat. Malam Jumat. Ini arah malam Jumat ya malam 29. Ya sedane sing apik arah semang dianu ya. Iki arah ming nek cara biasa nang kaidah, cara nang kitab Bihanatu Talibi ini kira Imam Ghazali dan lain-lain itu. Kaidah yang pertama itu awal Ramadan kok hari Ahad itu Lailatul Qadar jatuh 29.
Nah, mengko 29 kok bodoh. Kira ya ora ta. 29. Asing nama loro kok ida sing nama loro. Kalau awal Ramadan dino Ahad. Lailatul Qadar jatuh malam 27. Ha insyaallah besok malam. Besok malam nggih. Nah niku. Niki iki mau ana hadis kaya siapa saja orang di malam hari kok ngepasi waktu sing tepat. Ngepasi waktu istijabah minta karo Gusti Allah. Nanti akan diberikan oleh Allah. Diberi keijabahan karepe kasembadaning donga, ngono lho karep-karepe. Ngerti nggih? Anjir sapisa-pisa niki waktu Lailatul Qadar kalau ngerti ra bejane wong sing ngerti ane sing ora ngerti ra ya gap-gapan niku ya apike lek dirahasiakan ra supaya ben diperoleh semua anjur karo ulama-ulama ira anjur karo diapa ndelok karo hadisi nabi terus diterangake kepatuhan biasane ya terjadi bisa jadi Lailatul Qadar nang awal Ramadan bisa, awal Ramadan juga bisa. Ning sing luwih akrab lebih bisa diharapkan itu tanggal likuran, selikur, telulikur, selawe, terus pitulikur, telung, songlikur. Nah kemudian karena beberapa kali Lailatul Qadar terjadinya itu, nah, terus dibuat kaidah biasanya seperti ini ngono lho. Nah, cuma yang saya sampaikan tadi kalau dalam kitab Yana itu ni Ahad kaitane Ramadan dina napa? Tanggal pinten? 27 utawa 9. Nah, engko galdian. Anjur saiki pomo aku ke janjane iso oleh Ramadan apa oleh Lailatul Qadar apa ora? Ora iso nek awak dhewe niku menjemput nek menjemput wong jenenge jemput ra ya ketok ta nggih nek masalah nemu itu insyaallah nek masalah peroh melihat Lailatul Qadar itu enggak bisa kecuali orang yang khos sebab kalau orang umum kok sampai bisa melihat Lailatul Qadar bisa mati ini orang umum bisa mati paling ora kalau kita mohon kepada Allah itu pas itu malam Lailatul Qadar itu ora usah weruh pokoknya iso tepat waktu ini nah itu kita seneng oleh keijabahan donga ngono lho ora usah pengen weruh nek pengen weruh ora iso nek wong umum itu tidak bisa bisa melihat Lailatul Qadar. Wong Lailatul Qadar tuh ngene lho. Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Dadi Lailatul Qadar itu cara jawane malam berjalannya takdir. Sekolah mahfud tekan dunia. Malam berjalannya takdir, takdir yang akan datang satu tahun, ngene lho. Dadi Lailatul Qadar malam berjalannya Lailatul Qadar, takdirnya Allah. Sekolah mahfud tekane bumi. Lah, Lailatul Qadar itu malaikat lagi meninjau di bumi. Ini ibaratnya nek cara wong pemerintahan ada tinjauan dari atasan. Ngono lho ya. Ana penyuluh. Apa itu? Padane ngene iki. Pemerintah mengadakan apa ini? Perbaikan kampung utawa lomba kampung ngoten nggih ana ta lomba kampung lomba kampung endi sing paling apik ngono lho kampung mana yang lebih baik ayo saiki berlomba api-apian kampung rapi-rapinan kampung sapa sing paling bagus nanti terus berlomba nanti diumumke karo pemerintah engko tanggal iki sampai tanggal ini supaya ada perlombaan api-apian kampung atau desa mana yang lebih bagus
nanti akan ditinjau oleh petugas. Hasil menang nanti ada hadiah ini. Nah, terus dia dia obrake karo pemerintah. Ini akan ada lomba perbaikan apa? Kampung. Nah, dah wis ini besok ini ada peninjauan dari pemerintah. Tanggal 25 ada peninjauan dari pemerintah padane. Ditinjau karo petugas. Oh, sing paling apik gini. Paling apik iki nomor 2 ini, nomor 3 ini. Ini pemerintah sing napa jenenge sing menilai. Lah, Lailatul Qadar itu seperti itu. Lailatul Qadar itu sapa sing bisa menjumpai? Malaikat turun. Turun di bumi. Mulane turunnya malaikat itu di dunia ini tidak ada hujan, tidak ada angin yang besar. Jadi suasana itu sejuk, enak, nyaman. Nek udan ora. Kalau Lailatul Qadar itu tidak ada Lailatul Qadar kok hujan itu ndak ada. Tadi terang, sejuk, enak, nyaman. Ngerti tenane apa? Yang jelas. Kalau pagi, paginya itu matahari tidak terlalu panas. Tadi iki Lailatul Qadar apa enggak? Oh, tadi malam itu Lailatul Qadar. Tandane ha iki. Matahari ku ora keras, ora panas banget. Mergo apa? Lagi gawe munggah para malaikat. Malaikat lagi para, lagi munggah naik ke langit, kembali ke langit. Ngono lho. Mudeng to? Ah, mulane munggahe para malaikat itu sampai nutupi srengenge. Srengenge ya tetap muncul, cuma tidak begitu panas. Itu nek cara nang kitab koyo ngene iku. Ngerti to nggih? Dadi Lailatul Qadar itu maksudnya malam berjalannya takdir dalam satu tahun. Akan ditakdir apa nanti? Mula kita njaluk supaya ditakdir sing apik, ngerti nggih? Arep pokoke apa njaluk ditakdir sing apik bejo donya akhirat. Dadi nek awake dhewe arep ora Lailatul Qadar mboten saged. Nek upama kok menangi utawa apa jenenge niku ngepasi bisa ngepasi. Ini nek weruh ora iso. Sing iso weruh Lailatul Qadar iku para wong sing khusus. Ana nek wong umum bisa mati weruh iso semaput. Weruh itu semaput bisa mati. Mergo apa? Saking ra kuwate, saking gedene dayane gaib malaikat. Iku. Dadi ora nek wong umum ora iso. Isane wong khusus. Wong sing padha cedhak keparek nang ngersani Gusti Allah iku sing iso weruh. Tur upama weruh ora klakon yo omong-omong karo wong liya, aku pingine weruh Lailatul Qadar kok ngopo ijo ya gundul. Lailatul Qadar kok ijo, ora ana wong sing iso kene. Ya sing weruh iku wong sing caket rumaket karo Gusti Allah. Dadi sing paling penting bukan itu. Nek awake dhewe ora semeng arep-arep kepengin weruh. Soalnya tidak mungkin akan bisa melihat, tidak mungkin, susah, barang mungkin ini tidak mungkin, lho ya. Kangun lah ya, itu hal yang mengesaliannya Gusti Allah barang mungkin, tapi nek kita kita ini tidak mungkin akan bisa melihat itu. Sing iso itu mugo-mugo iso ngepasi lah, nek ngepasi bisa, nggih mboten. Saged mboten. Insya Allah saged. Mula ora usah kepingin menangi utawa apa iku jemput Lailatul Qadar ngepasi mawon wis kek apa iku kaidah karo ulama. Oh ya wis iki delok wingi selikur kok kaya udan ya wis ora. Ha iki sajane nek rangko dari tunggal loro nek rapi 17 ya 29 ora mengko ten to niku. Ha iku sing pokok nyuwun ridane Gusti Allah. Aja lali kanggone wong sing duwe ini utang-utang akeh. Ha iki sak bisa-bisa ke nyuwuna nang Gusti Allah ndang paringana lunas kanthi cepet tur gampang oleh ridane Gusti Allah. Kata niku.
Dadi berlomba menangi apa berlomba menjemput Lailatul Qadar. Senajan ra weruh wis sing penting iso iso apa jenenge menangi, apa jenenge mau ngepasi ngoten nggih, ngepasi. Nek weruh ra iso. Anjur saya iki pomo guys, iki aku ngepasi aku nyuwun karo Gusti Allah. Lek nyuwun wis bener. Lek nyuwun wis pas. Lek nyuwun iki netepi syarat apa ora? Ngono lho. Lek nyuwun iki netepi syarat apa ora? Syarate piye? Layakan kudu yakin, nggih to? Kudu atine yakin mantep karo Gusti Allah nek Gusti Allah ki mesti maringi, itu mesti, mesti maringi. Ud'uni astajib lakum. Ha niku. Lek maringi tetep diparingi karo Gusti Allah itu. Cuma wektune iki kapan? Lho ora ngerti lho. Wektune kapan? Atau sing diminta itu kadang-kadang dijoli karo sing lebih bermanfaat. Jadi kita umpamane minta sama Allah jaluk supaya utange ndang lunas. Ya Allah Gusti, muga-muga utang kula enggal paringana lunas kanthi cepet tur gampil pikatur indane panjenengan. Wis iki wis ditulis karo Gusti amun niku. Ya tak turuti. Tak turuti penyuwunmu, ngono ta? Wis. Terus iki wong iki nek tak turuti saiki iki malah gedhe ndase. Angko nek wis lunas utange malah sembrono, wis tambut-mbut wae engko sik keri-keri. Ning tetep tak turuti engko wae sik. Angko ana kalane kaya ngoten niku. Lan ana maneh diganti perkara sing luwih bermanfaat. Mudeng mboten? Dadi ana kahanane sing diminta, ana kalane diijoli barang sing luwih bermanfaat, ana kalane diweke besok. Dermeneh awak dhewe iki nyuwun karo Gusti Allah belum mesti terus ngepasi karo takdir Gusti Allah. Maksudnya kehendak Allah itu sudah pas atau belum? Kita nyuwun karo Gusti Allah. Lah nyuwun wis nyuwun tapi belum dikehendaki oleh Allah. Ya semoga mawon. Anjale lek dikehendaki kapan? Ora ngerti. Ning sing penting ud'uni astajib. Aku manggal jaluk diparingi karo Gusti Allah. Mung wae mbuh kapan mbuh kapan mbuh kapan iku lho. Ngerti ora? Wektune iki ora awak dhewe gak ngerti. Lek disembadani iki disembadani mung wektune sing ora ngerti kapan mbuh kapan mbuh kapan. Paham mboten? Dadi nek upama anu ana wong kok wong mengko ora lek teko dar ora iso. Wong cilik kok ora lek teko dar iki mati. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fil mali lahaqqun nisba zakat. Sungguhnya harta itu mempunyai hak selain zakat, ya. Harta itu mempunyai hak selain zakat. Seperti diberikan kepada orang yang lagi kelaparan, dan untuk menyelamatkan orang yang kerusakan, dan lain-lain. Jadi bondowi inna fil mali lahaqqun nisba zakat. Bondo ku sakliyane zakat itu masih ada hak. Kejaba dizakati nek panjenengan wis mangsane zakat, ada hak diberikan oleh orang lain sapa sing membutuhkan, kan begitu. Ora konjo kudu zakati don zakat yo wis dak itu. Lain itu masih ada. Cuma hanya yang mempunyai itu akan diinsyrafkan kemana. Ngono. Sabisa-bisa yo deling-eling. Nek dadi wong sing wis kecukupan kok melimpah duwite, melimpah bandane, iku aja pisan-pisan lali ngamal kanggo ngamal jari jariyah. Aja seneng mewah. Deling-eling ya. Agama Islam tidak mengajarkan
mewah itu tidak, tidak mengajarkan hidup mewah itu tidak. Dadi ne upama sugih duit iki ora apa-apa. Mung wae nek apa jeneng iku nek sugih banget, ha iku sing ora dikendhaki. Nek mung sugih ora apa-apa, nek kesugihan iku sing ora apik. Sebab nek kesugihan iki mesti napa? Dadine cet cetil kuwi lho. Nanti ora. Nek mung sugih ora apa-apa, nek mung kesugihan, kesugihan itu dadi ini melimpah. Makanya nanggungan agama Islam tidak, jangan sampai uang itu melimpah. Siapa? Nek melimpah itu mungkin nimbul lagi perkara sing ora becik. Kalau orang itu hartanya melimpah, meluber, meluber, ngono lho, ngerti meluber. Ibate banyu, banyu nek nang ember ini nek meluber, jenenge melimpah niku. Ha, banyak yang terhambur. Ha, semono kok orang itu kalau hidup mewah, hidupnya senengnya mewah, meluber, meluber, uangnya itu sampai melimpah, itu tidak bagus. Sebab apa? Banyak yang terhambur. Dongnya aturannya duitnya diingsirake kanggo kebaikan agama, diambur-amburke gedolan sapi turute, gemuangan sapi turute, mengke obrolan, itu jenenge duitnya mewah, apa duitnya melimpah. Jangan melimpah. Jangan hidup mewah, jangan melimpah. Sing kaya mawon, sing sugih ra apa-apa. Apalagi jadi orang yang pemimpin masyarakat, paling ndak harus kaya. Jadi pimpinan masyarakat itu sabisa-bisa harus kaya. Kaya hati, ora kok sugih bondo ge ora. Sugih napa? Ati, sugih ati ini kan tegese atine ndri nrimo, no. Dadi pimpinan masyarakat itu sabisa-bisa sing sugih ati, ngerti sugih ati? Sugih ati ki nrimo, nrimaning ati. Nek dadi pimpinan masyarakat kok ora sugih ati, ora nrimone ati, ya senenge kok jalukan karo masyarakat. Ngono, mlane sing nrimo atine ngono. Iki so tak eling kengkon mengenai masalah Lailatul Qadar, gih. Lailatul Qadar nanti kalau pomo malam 27 atau 29 senang kini, pol senang kini sing jawa karo wong tuane ngilingono nek ndungake wong tuane di jarak jauh itu mustajab. Ano, ndungake awatin ndungake wong tua nang omah. Dile ndungake nang pondok itu lebih jauh, lebih mustajab, ngono. Anjo saiki upama kok nang omah, aja pisan-pisan lali karo ndungake wong tuwa padha wae. Anjo piye? Ndungake supaya wong tuane diampuni dosane, diamanke, slametke saking siksa kubur, saking siksa akhirat. Anjo akhire meneh napa? Diparingi gampang rizkine, diparingi berkah rizkine. Gampang ora berkah ya elek, ya. Tapi gampang sing berkah. Rizki oke kaya ngopo nek ora berkah tak berarti. Duwe itu terhambur mawon, ra ono gunane. Nek duwite berkah manfaat ya sudah sithik ya bermanfaat. Ha miki sak bisa-bisa sinang kene utawa sinang omah padha wae. Aja lali ndungake wong tua, nggih. Kira mungkin bocah-bocah mungkin ana sing do bali sesuk ta nggih. Ah, nek ana sepali iki supaya utamakan orang tua itu, ya. Pokoke kabeh nang omah kudu ndungan-ndungake karo wong tua. Arep nang donya nang pondok ya padha wae, nang omah ya padha wae. Ndungake wong tuane kejaba diparingi selamat, paringi gampang rezekine, diparingi berkah rezekine, diparingi berkah umure, ngoten nggih. Dileng-eling. Dadi sak bisa-bisa apan wis maghrib, oh iki malam 27, oh iku malam 29, wah iki mbok menawa kok Lailatul Qadar, aku tak persiapan. Hati kerentak seperti itu. Ah, engko iki mungkin Lailatul Qadar, sudah aku tak persiapan. Persiapan apa? Persiapan mental, persiapan kondisi badan. Aja kepersiapan madang sing akeh, turu ngono.
Ini arep mempersiapkan malam untuk berdoa, beribadah itu jangan banyak-banyak le makan. Ya saya aku tak Lailatul Qadar, ngadang Lailatul Qadar. Nek madang apa telung piring tekno. Wae men teko lemu totok nek ngono kuwi. Engko nek sengat terus turu ngandelo. Jadi malam Lailatul Qadar dikurangi le makan. Sithik rodoan. Nek melilit ki biasane melilit ya dikurangi ben ra ngantuk ngono. Kan ono to? Ya lekas Allahu Akbar salat ben ngantuk ya ono. Ya aku ramai sama siapa buang biasanya kokian mangan iki jenenge ngantuan niki masalah itu masalah mangan oke sih iki anak urusanmu iki nek arep nyubun karo Gusti Allah iki dalam keadaan lapar ngono nyuwun karo Gusti Allah dalam keadaan lapar ya isi-isi ya lah aja oke sesuk meneh nek arep oke iki nggih ana barang penting are ngadang Lailatul Qadar sithik awale mangan dieling-eling nggih anggar magrib dieling-eling biasane rong piring ya setengah piring jajan kira-kira piye ngono wah ya kaya dipiriti petenge sesuk meneh besok are lemu oke meneh ora pasti ganti meneh anggar Lailatul Qadar dieling-eling le mangan sing sithik mawon perlu kanggo ndonga paham nggih amgo-mgo iso menangi kabeh nggih mesti iso menjumpai Lailatul Qadar amgo-mgo oleh paring hasil maksud ridho Ilah bejo donya akhirat kita kabeh dadi golongan ahli swarga gampang ki rezekine berkah rezekine umur rezekine kabeh disambut saking siksa kubur siksa akhirat Allahumma amin dah malasalim.